Di le wong lah. Yo suwi ini tekan kene. Nyame ini tak tekan-tekan. Ya. Iki Mas Dio Facebook. Mas. Ya salaman. Salam interaksi ya, Mas. Oke, baik Mas. Salam interaksi. Iki HP ini ndi, Mas? Yang ini Mas, HP ini ki apa nane? Jadi HP iki iku koncoku lah, koncoku ki cewek wedok. HP iki. Cewek wedok pacarmu toh, Mas? Ora Mas, konco Mas. Iso oleh tak cek, Mas? Oh, monggo dicek. HP iki bekas pemakaian cewek berarti ya, Mas? Mas, koncoku wedok. Wedok. Dan kondisinya sebenarnya normal gak Mas iki, Mas? Ini kondisinya normal, Mas. Normal ya. Tapi iki HP tok, Mas. Iya, HP tok karo casing iki. Casing. Karo casingnya. Oh, ngono. Berarti piro Mas regane kuwi, Mas? Regane sama nganu 750 ae, Mas. 750. Oleh nego gak, Mas? 750 iki pas kok, Mas. Iki dane 800 iku mulai sampean mlaku rene ndak tak. Yo wis. Engko langsung tak transfer ya, Mas ya. Oh, ning nggone warung ya. Oke. Omae warung. Iki wong nek njayo yo, Pak. Jadi cek dia tekan-tekan iki jam piro? Nanti jam aku ya. Halo Mas, assalamualaikum. Waalaikumsalam Mas Dio Facebook. Sing apa cek tuku motor? Iki sampean sing ngadol motor. Iki motor kondisine iki kok urung didusi to Mas? Normal apa ora iki? Nek motornya normal Mas, iki perkara iku mau lho nganu udan. Lah iki motor nggone sapa Mas? Iki motor iki yo nggone dulurku Mas, cewek iki nggo dulurku. Piye? Iki bekas pemakaian cewek berarti? Heeh Mas. Wis ngene iki. Barangnya. Jaluke piro Mas? Jaluke wis sama karo aku mesake sampean wis 4,5 ngono. 4,5. Yo mending gak usah Mas. Aku matur suwun nek trimane bekas pemakaian cewek ya. Ya. Bisa ya Mas ya? Maksud piye lu? Mas. Wes Mas, matur suwun. Lho karepe kepiye kok motor gawa ada rene bengi-bengi ngene lek ngenteni kesupen kok malah rasidu dan taek wong iki. Kan ngene